Kono angkat fasal swidi. Wa mimma asiri jeli lan iku setengah saking maksiate sikil. Al masyu kang mlaku fi maksiatin ing dalem maksiat kamasin kaya dene mlaku fi si ayatin ing dalem wadul bi muslimin kelawan wong muslim au fi qadlihi utawa ing dalem mateni muslim au fi ma utawa ing dalem barang yang duru kang melarati apa mah hu ing muslim bigori hakin kelawan tanpa hak wa ibakul abdi lan minggate kawula wa zaujati lan bojo wadon. Jadi termasuk maksiate sikil itu kalau kita melangkah berjalan menuju kemaksiatan. Areng ndi Kang tombok togel. Areng ndi Kang arep delok biduan orkes wahyu melodong. Nah, nyawer nyong. Dalam perjalanannya sudah maksiat. Kok ning dalan kok moro-moro breng tabrakan. Ya Allah Gusti. Berarti matine mati suul khotimah. Ya wingi ana wong glundung ning kali klelep. Ditakoni lha nang apa kok liwate kok nganti nang kono ya arep tombok togel. Arep tombok togel keplarak kecemplung kali sambung kelelep mati lah jejal matine mati priye jal mati suul khotimah merih termasuk ninggal salat ya ora ninggal sih ngendi-ngendi salat wis wayahe wektu salat ora salat engko bae tapi ndulalah areng warung tabrakan brus mati. Ya Allah Gusti, mati dalam keadaan meninggalkan salat. Wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Neraka wel bagi orang yang mengendi-endi salat. Salate biasa dikerek-kerekno. Ya nek isih slamet nek moro-moro kaya kuwe, ndulalah. Urung salat wis mati. Sing ngeri kan kaya kuwe. Hakun wa malah sapane wong alaiku tetep ing atase man hakun utawa duwe hak ama saking barang yaljamu kang wajib apa mahu ing hak ming kisosin saking kisos iku berarti hukuman au dainin utawa utang au nafaqatin utawa nafaqah. Nah, laki-laki yang meninggalkan istrinya tanpa dinafakoi malah gawe hura-hura nggih nyawer biduan padahal bojone butuh duit, butuh mangan, butuh tuku beras, butuh biaya hidup tapi malah duitnya nggo gawe nyewek, judi itu termasuk maksiat sikil, hati-hati. Au birin, yo ninggal utang, ninggal nafako, wis genah utange kuwi mung 1 juta, dheke duwe duit 3 juta, mampu tapi eman-eman nggo nyar utang, malah nggo gawe
arep tuku GDP motor misal, arep GDP motor kok aja. Lah wek aringe batang terus tabrakan kok mati ya, termasuk maksiat, dalam keadaan maksiat sikil. Karena wis duwe duit nggo nyarutang kok ora nyarutang malah nggo liyane. Atau meninggalkan nafkah. Wegah eman-eman nafkahi bojo. Padahal anak do sekolah, bojo anak do njaluk sangu, njaluk tuku beras, lawuh. Kok eman-eman malah duwite nggo gawe apa? Dalam perjalanan nggo gawe apa kowe mbok arep nggo nyeweh, mbok arep nggo judi, mbok gitu tuku tuku apa? Kok tabrakan berarti dalam keadaan maksiatur rijli. Ngeri. Wabirin walidaini lan ninggal mbagusi wong tuwa. Wa tarbiyatil atfali lan ngrumati bocah cilik. Wegah ngrumati wong tuwa, mergone buat dikelong. Itu juga haram. Utawa wegah ngrumati anake. Walaupun wis pegatan, anak tetap anak, tidak ada bekas anak. Bekas istri ada, tapi bekas anak tidak ada. Tetap wajib di nafakoi, dirumati, kewajibane wong lanang. Wa tabahturi lan gumedhe fil masyi ing dalem mlaku. Mlaku gemedhe bae termasuk maksiat. Mlaku biasa wae iso sih, tapi tangane diwae karo pendelikan karo pecicilan karo ndeloke mendhuwur karo kaya ngenyek kancane apa kowe? Apa kowe? Mlakune buaya sombong. Itu termasuk maksiat dosa. Wa tahutti riqabilan nglangkai gulu. Termasuk ana wong ngaji, ana wong salat kok wira-wiri ning ngarepe itu termasuk nglangkai guru-guru. Itu juga termasuk maksiat. Dan arep nang ngarep sope ning ngarep arep memburi ya golek amit nyuwun sewu. Aja sikile diangkat nganti ngungkuli sirahe. Jenenge nglangkai gulu. Amit arep nguyuh petenguyuh amit. Ayo kowe latihan amit. Illa li furujati kejaba benggangan, kecuali benggang. Amit disilakno benggang. Itu enggak apa-apa. Wal mururu lan lewat bena yadail musolli ing dalem antarane ngarepe wong kang salat. Ngarepe wong salat hati-hati, aja pisan-pisan berlaku ning ngarepe wong salat. Ya, wis tau tak bola-bali itu amal 40 hari tertolak hanya karena melaku. Nek ado piye Pak? Boleh nek ado kira-kira ngliwati sejadah berarti 3 dira kurang lebih. Boleh. Idza kamulat nalikane sampurna apa syurutus sutrati pira-pira syarate nutupi aurat maksudnya. Nah, agar ado atau ketutupan sutra, ketutupan satir ya enggak apa-apa. Wa maduri jelilan nglonjorake sikil. Nah, nglonjorake sikil lil mushaf maring mushaf. Ning ngarep iki lho ana Quran, kok malah sikile dilonjorake. Kaya mansal Al-Qur'an itu enggak boleh, termasuk maksiat, dosa. Idza kana lan nalikane ana apa mushaf, ana iku wera murtafiin, ora nang panggonan dhuwur. Misal nang kene Qur'ane ya senajane ora apa-apa. Nek Qur'ane nang isor, nang dampar tapi dampare cendhek. Terus sampean nglonjor sikile kaya macal Al-Qur'an itu dosa. Wa kullu masyin utawi saben-saben pelaku ilal muharramin lan saben-saben pelaku ilal muharramin maring perkara kang den haramake
wa takhallufulan nulayani an wajibin saking perkara kang wajib. Mlaku ning sesuatu yang diharamkan itu juga haram. Areng dilek. Oh, biasa ra ning ndi? Nah, areng tempat, areng karaokenan. Areng dilek, wah biasa ra. Arepane randane apa ya semengi kaya iki ya. Areng dilek arep ndelok kae adu jago. Pokoknya sesuatu yang diharamkan itu jalannya termasuk maksiat. Wa takhallufu an wajibin nulak utawa nulayani perkara kang wajib. Wegah nglakoni perkara kang wajib itu juga termasuk dosa. Wis duwe duit 35 juta itu kan wajib harus umroh. Kok iman-iman ora gelem umroh itu termasuk maksiat dosa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.